mboke anak apa tole aku mbok ngene tak pangan dhewe ayo nggih mbok aku njaluk dikake mboke aku gede sing penting ana nyawane sing penting ora karo mbok ya karo kae karo kae lho malah bat karo iki malah bosokan neh ora bosokan lah wis entuk model Vespa nek entuk 75 iki iya bungkangno mbak aku wis gedhe Bokno simbok aku wis pake ana kawan kecoba takokno tole aduh simbok penting kawinan aku iki wis mandam doa aduh simbok ora pengen ketemu hop titanus kowe aku ngerti nek iki biasa dikenekke mesti pinu bareng kene iki mau nek piye krekut ngene apik-apikan aten piye kowe kan wis bedino karo kene iki Pak aku tak karo kene ya Allah Gusti anak kudu dodok ning ngarepe wong tuwa surga berada di telapak kakimu aku dodok mbah raiku lak gudiken ya dodok mene contoh sing apik iki dijawab karo mboke dodok dilok ora rakyat iki mbah aku dinye kene senggol kene wambune minyak Rexona ono remason modal Dok modal alah kene Rexona kene remason menandakan orang kuat dong apa kuat apa ngetop ya yen meng nadani lali Mas aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan
ketuan coba tukokno simbok simbok aku wis ono prawan takokno tole tole simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedok ya aduh simbok ora bisa awan bemi pengen bertemu ora gampang kepejoan yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Terima kasih matur sembah nuwun mendem wedokan sesuai janji